Halo bos, iki dadi aku bar ko ATM jokot duwe. Jukuk duwe le, jukuk no duwe ibu e ning ATM BNI. Yo pine tak jaluk. Lah kok tak cek macare kelutik kosong. Wah. Ying. Tak takokane sik wong. Piye to kok ATM kosong bukan aku? Heh? Lah, angan-anganmu sini piro to? Hmm? Angan-anganmu. Jebres iki lho. Jadi dobel 800 ket poso kok. Lah tak delok nol. Mang tak takakno kucing jeri urung, jeri tapi nggone kaya kuwil barang wis. Lah sing ngomongne dhuwit sapa? Yo kok kono to le diomongi engko seminggu parang minggu didelok ngono. Lha wis sing isi sapa? Ya sing isi negara. Negara ki sapa? Eh? Kok malah gigi-gigi lho. Jokowi ya? Oh, alah aku terus antri. Tak cek tak kira mau ATM-e rusak. Diomongin ayo karo kowe piye? Ben dianu kucing sik. Piye-piye ayo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes awes opening ning ratan. Aku mengano di prank buku jari ini ATM kok nggonmu nek duwite tak cek nol. Oh nol. ATM sing berarti urung ana ATM ke lo. Oh padha ngene aku ke ta? Iya. Iya, lha jari gone liyane wis enek. Oh, biak kanu gak padha. Biasanya sing wis isi biasanya sing go. Kemungkinan lu, so, udah gue sekirang nanti deh. Kayak poso ya? Iya, gak ada mungkin terakhir kan? Poso lah, baru bodoh lah. Gini, buat gue gue enak berarti. Oh, rakyat bos tak cek. Aku sampe... Ini jiwi-jiwi berarti. Aku wantri nih, bang. Wah, nyampo ngantri, buat cek ini botok, kenapa enak? Gak, aku nih, kalau tak cek kok nol bok kleru gitu mesin nih BNI le BNI iya tak balikin harus kok nol nih aku mulih. Oh, nol ya berarti gua ngene kan di sini. Langsung tak keplek no ATM-e. Poso kae oleh. 400 bar butuh. Ya mong 200 to, Bang. Ya dine ibu iki nek anu bayaran YouTube iki kae to. Tak kae. Tak kae lur wis e. Wowi ngene kae. Ah, ora tak kae tanpa sepengetahuan orang-orang tak kae. Yo no wajib. Saiki gak usah ngarepno kuwi kaya anggapne gak enak gak apa Bu tetep tak kae. Yo aku teh Wil. YouTube ku mah gak bayaran Bu. Yo. Kamu gak ke Jakarta? Kamu kalah sama Lupi loh. Neng kono diluk tok e kok. Lu gak balik Jakarta. Sok ben aku. Habis besaran ya? Iya. Berarti metune gak bareng, berarti gak bareng aku. Lah iya. Aku moro ning ATM. Kelutik. Ayo. Rene, Bang. Mak kelutik lho rene papane, Bu. Saiki juga tau ning ngarep kamera sakne ya. Sopo? Yang rapi. Ya, Bu. Dadi ujar timan. Dia mau jere duga kok ya. Tak kembu. Komen. Yo, itu iki lho, mana kok itu. Ngering komen. Jangan mungkin netizen ini nuntutnya biar Zaki sing mengembangkan ngembangkan channel e. Maksudnya tujuannya mereka itu baik, tujuannya mereka baik lah. Keluargane Zaki dhewe menyiasati kuwi mergo Zaki kadang ora ki yo sepi piye. Tapi tenan. Lemes kabeh. Lemes ya aku ning dite lemes darpong tak wi apa ngene pirang dina ning kono lho. Telung dina tok. Tenang, kamu itu aku marah ning kulot-kulot, aku ron diluk terus kulot ngarit terus tomblok. Jaga. Ah, ngeles iki video wong. Eh, jaga keamanan, jaga adil, jaga keamanan dan ketertiban. Ayo mbulang ayo. Mbulang apa korek iki jaringe semayanan jaring aku. Darpong jare tak mangkong jajal seminggu jajal cacah piye ngene iki ya. Aku edi ngar nyoting darpong ya wes gak iso. Eh, dia ingin kui apa rep? Cak jane iki mang apa rep? Memang arep rencana masa jane iki ngambil oleh. Jadi iki meja. Yo lah. Dek bengi kui gara-gara dek iki arep yo bek. Oh. HP iki gak iso lho. ATM-e gak iso direbokno nang gone iki, nang gone Atsane dek e, iki engko ngene ngejak nang biar mandiri dhisik. Sapa? Oh, awi darpong iso. Koret, gak iso to mandiri niku jenenge bang to sing ngasih to bang to. Karban kana to. Yo, ndak mandiri. Koret iki to koret. Mana ape nang bek iki kan embeng iki gak asik. Gak di embeng iki. Oh, kan di. Yo, karepe. Kan enak ge BR kan. Iya. Dadi yo seneng mandiri yo living.
living mandiri. Oh, padha kok aku living. Menang ana bayaran YouTube iki ketik-ketik duwe ning rekening kok. Iya. Allah utik ngono ya. Wedek iki pas sing di konten kreat awal-awal kan gayane mandiri to, Iwan. Iya kan gayane mandiri kaya kok gayane mandiri ini. Lah iya, gone dek iki wis mandiri, mangane karo benakno ning ning gone HP lho. M-banking arek M-banking. Yo M-banking. Kok gak iso-iso ngono lho. Darpong iso aku langsung dibenakno kelutik iso kok. Mungkin kok oleh duit pirang anu nih lo? Iya iya sak ini. Nah kui kan urung kok beng, kayak gini urung kui. Wang laki kau ngelapuk nomor rekening tok kok? Kau ya? Iya. Iya itu temponya cian yang patang sasi lah. Orang paling pendaftaran rekening paling terlalu dino paling. Anggun. Iya Anggun. Anggun ini dang terlalu nih BCA, engkau kena bungkuk konten toh. Siapa? Anggun ini malah karpe ini malah gak duit rekening tok tak takon nih Gun. Iya iya karpe kok tiga rotah pengong, kudunya ini gak ini anu. Neng ATM, jadi gaya kok HP tok sendiri. Gaya apa ya? Cengelmu ya, utang orang. Kue ini moro nih, bang gak KTP, itu ngejak tata. Iya. Kue seneng kalau jebre delut, kue soal ATM, neng BRI lo cedak penak malah, timbang nih BCA kan. Iya tapi. Wah BRI yo antri kan BRI wil. BRI yo rawame aku biar aku harus BCA. Biar gaya karo sepo ya aku ya. Cuma neng BRI. Oke terima kasih. Ribet, neng BRI. Ribet bos. Cowok penak. Oh masih terlirian aku biar terlirian. Ayo. Tapi aku masih terlirian nih. Semangat aku. Woi, aku udah ngejak ki. Tiga ki wis mulai jadi bapak Umar Bakri. Wis sing dadi Bakri wong ndek iki dadi Tiara. Iki dadi Bakri. Iki wis dadi Umar Bakri. Heeh. Hmm. Duh, kowe. Nek gak dadi Umar Bakri kan mbejak trio GTA-mu no. Green Turismo wae. Wis piye iki? Wis gambe anggone anggone brabrak sing GTA. Pokoke bareng ngatur beda motor ambek korete anu. Apa ngene? Nggo mobil e mengko tak terno ning BCA, aku terus punya korek yang mandiri. Alah, buah aku dari kayak korek tas stres kok kayak dari aku ben. Teleponan toh. Dari suwi tau ulang menit. Ki suasana ini, ki warung mau sepi wil. Sepi, di nuki kada nih. Mencekam. Mencekam boleh. Mencekam. Sian apa sih mas Sian? Bejo. Tenang ki, sepi. Kowe sampai bingung loh. Apa sampai bingung? Kowe konco. Nenek darpong rame. Nenek darpong rame. Lo bos keadaannya sepi kalau enek samiran waker makan lagi ditinggal nanti semangir ini enek samiran waker kayak pak aneh ujek samiran waker kayak posisi ini ujek nih ujek ya wes posisi ini anu beng kayak pak aneh king nguji masa mendung beng caca mending kamu sudah ngerti belum ya kita pak etan koloni kok. Wih Pak ini Mujiono dan siapa-siapa Belis Sulistiono terpantau sepi. Pita channel. Ini Pak ini Pita channel. Oh iya. Pita gawe ada loh ya, YouTube loh. Oh iya. Iya tuh jadi Pita channel. Halo, kita ada barang MC kondang. MC. Keluarga Zaki bro. Iya kayak ngelak duit uangnya lah kan kerja aku. Bare dadi koki neh. Mbok dadi koki. Wis cocok dadi chef Renata asli e. Kowe ngene lho, Bek. Asli, arep beli. Tes besar iki mesti besar. Paling pol-pole bareng nopek nek bali. Nopek war mulih neh. Ya ora bisa mulih. Oh iya, besar mulih. Cara belian belaga sing besar mulih kecil balik ya. Ya. Ngono kok, Bek, emang jenenge ana kegiatan-kegiatan. Wis dadi chef neh. Awis gak anu nek gak chef gak ada. Chef aku arep chef neh aku dadi chef. Darpong iki pengen buka usahane telagaan ta. Usaha opo? Rencane dhek iki sate tahu ta. Lha iso carane gawe purung uru. Angel sate tahu iya ngono. Ya nek iso gak penak aku bisa nggih. Nek pelanggane iku lho. Yo nek golek pelanggane angel, nek gawe iso aku. Darpong iki karo. Ya wis ngono ae bos iki keadaan warung bandara sepi rame, rame lah sepi lancar. Setahun balik nang dhuwitmu ya tau belajar cah pengen wayahe rosi mulih. Buka nang kono. Nggih. Antar desa ndak njaluk stan kowe. Anu lurah. Yo wis, Bos. Assalamualaikum. Piye? Tutup maning? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.